ditinggal kapribaden ngetimu ora mbok yo sing eling dhewe iku budaya tak bisa lali marai lali yo marang dika ingkang tuhu rena wengi dadi hati prasaja bisa momong Ina tembang langgame kudu paham ya kudu paham sing pesek pesek genah kecekel sing kudu paham lho yo sing mimiti ben kono sing mimiti kono ya aku wae ya nona ya Mang ya wah ijo mau nyanyi Mbak mau nyanyi. Oh iya ya, Pak Geran nyanyi. Nalika insan ketemu bareng sliramu Milang
sarengan keluarga geng Edista Music mager sareng GBL Gumpil Digital Audio lumantar kaliput Eka Vivita kudune ngemati Mbak Yune. Piye? Mbak Yune iki solahe kepiye iki ditiru ngono. Heeh. Dadi meni rada jengking-jengking ngono iki niru Mbak Yune. Iso jengking ning kasur nek saiki kok. Jangan tanya. Lakone ya cempe meneh. Ayo. Pancen ngopeni cempe ki abot kok, Mas. Wah, wayang-wayang nggo pijer mentel leh. Gedene Junjat side. Ing sekelen iwak rambak petes sowan wonten manggung ya Mas? Ya. Pinggir dalan gede. Pinggir dalan gede neng area perkotaan. Biasanya tanggapan yang jero alas gledekan alas jati. Iki pinggir dalan gede oke montor lewat. Pelabuhan Perak Surabaya kang kondang rojak cingurek banjir kong tulung agung lahar blitar tahu ke diri Haryoke Ponorogo Candi Borobudur
Rek Solo gudhegipun Yogya Boyo lali kang kondang susune sapi kemukus kantore yoga sik kemukus kantore yoga iya lah ngapa kok kantore adoh men rono kuwi rombongan oh sing Kembangnya dari kemukus gitu. betul bakul kembang bakul menyan bakul dupong nek ina rono ora dodol kuwi dodol apa serabi lempet ya ini apem serabine kenyil wes wancine tansah dielingke wes wancine padha nindakake aden wes kumandheng payai sembahyang tetapi wajib dawuhing pangeran salat hati Mahrib lan isa jangkepe
bojo sing enom nyidame glelek bojo sing tuwa nyidame ngawur ana nyidam jaluk motor mabur aku kepropok tak keprok siwur waduh awang ayu pepujaanku ati susah-susah mong kangen sliramu rasa kangen ora bisa mari namung sira kan bisa nambani ake yo Inah Dalem jeneng ibu ki ning putrane kasih sayangi stan kena wis ora kena dukur iya contone kaya buke iki wah kepiye Mas saking gematine karo putrane etuk jagong etuk sego sepiring cukup gindulang anake. Iya, sing didulangke opone, Mas? Sing didulangke sing abang-abang ngerti iki legi kita mongko lombok. Tarung pijer ngombe ya, Dek. Ya ora gelo daginge dipakan dhewe, lomboke kayak anake. Didulangke gelo-gelo adike mam daging karo nasi. Gelo. Ya ngono kuwi, Mas. Kodrate dadi wong wedok kuwi. Jeneng wong tuwa iki ngopeni anak 10 kuwi iki mampu wae. Tur enteng ora tau ngresula ning nak anak 10 ngopeni mbok sitok sabat wae. Orang karuan kok ya. Teko cae. Aja sebelah Bang bagus tresnaku iki ra bakal ayo. Oh Ora suwe aku bali bisa somane ana pepujaanku hati susah wong kangen dirimu bobok tumpuk oke Hatiku
kulon ngono jenggoke anyar. Nganggo gedang kluthuk. Iya. Engko engko sing ijek nganggo neh jenengan ting dang dang crut. Apik kok nganggo kan. Nganggo tumpah. Kemajuan kok saiki ya. Aja sumelang wong bak. Hei. Penak rapi rondo anyaran wis gak usah kate belajar rapi rondo ya enak ya lega jalanan wis kulino dijak kerja pesek tak tenakoni jare rondo gantungan wis pisahan nanging durung pegatan timbang adem turu elah ora kemulan luwe becik aja urip bebarengan fokus ledun saben punyawan fotomu rasa kangenku marang sliramu biyen ate adung tresno bebarengan pancen kudu tak lakoni yen to tresno ora kudu duweni apa rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni Panyuwunku mring sliramu merungokno bebarengan ning kedhung ombo saiki aja kabani
Mas. Aku tansah doanku ngobrolio dina bisa ketemu. Pancen kudu tak lakoni yen tresno ra kudu duweni. Nyuwunku mring sliramu ngrungokno sunyati liwatake wajidanku aku titip Asoy. jroning Lagu menika kula pingsungsenaken dumateng temanten Saribit. Mugi-mugi tansah winengku ing karayon. Biner dening Gusti pinaring ana atur runtut kados dene Mimi Hamintuna. Madya padha tumekeng delahan. Amin. Sing saya sing rukun wonten Pak Bejo ki sampun janji
Sumuk piye ngono ya, Mbak ya. Yes. Aku selak pengen mantut terus dasteran, Mbak. Aduh, duh. Oh, Armanto dasteran Pak jare. Aduh. Oh, iya ta. Terus
Terus ning kamar, Oh, Pak Bro. Wow. aku melu ngono jare. Oh, sing tukang anu juragan esonnya. Aku elu jare ngono. Nggure apa? Mangga, masukin. Ojo lali amelku. Oh kemana yes janji-janjimu. Aku kan setia satu. Tak henteni nganti saatmu. Bersama Joko Laras, campur sarinya Indonesia. Katur warga Watu ireng sedaya para tamu. Betul, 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 betul. Yuk, yuk, yuk. Nangis sajroning atiku. Nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ora krasa? Aku kudu karo sapa? Tak suwon rino Bisa kumpul. Sayang. Leren sih. Taun nono widono tanten ujung ing tresno melong mongko bebasane mong katon sliramu wae mandek meneh. Ganti posisi sik, Pak. Ya, oper posisi. Ya, mau madhep ngalah saiki madhep gendel nih ya. Sing ono gitu gen pirsa Pak Kirun kae gen pirsa siniramu. Pak Kirun. Non, Oh, kajane ora diisai. Ya. jare kajange nyewa. Lah Pak Parman ya ora iso dhewe ora nyewa ora. Pak Kiren masukin nggih. Ya. Aja lali Pak Wali. Bagaimana? Nalikane kowe ninggalke aku
Purwa Madya ing samangke sampun tungkap petiting tata cara ingkang lumaksaris anggenipun Bapa Sastra Kumarta Dalasanipun Hamiwaha putra Waragil Nenggih Bagus Soekarno Anjatu Karami pun para rayu Agustina Lewir laksitaning pahargyan lumampah prayogi widodha nir ing sambekala ya jengkar saking palenggan manjing madyaning sasana ingkang tinamtu ing sangajenging kuwaraning wisma pawangan sinartan para kadang kula wangsa kasining driya kepareng nguntapaken kondoripun sagung para kakung parawuh kakung Sumara Putra kula pribadi pun Aryanto ingkang mananata lampahing tata cara yen to wonten cewek kuciwane ngatur keparing kula ngaturaken sekul sakepel binunteling roning kelapa apuranto ambo bilih wonten lepat gaul ing wusananipun Rahayu ingkang sami pinanggi duh Oke. Ayo, para kanca geblangan. Siap. Siap. Aja setelan Ayo kan, silakan.
yo para kanca. Siap. Karang taruna ayo maju yo. Karang tarunane ajeng bubuk siang. Yo, siap. Aja setelan wong bagus tresnaku ira batalan ora sing aku amali bisa sumanding ana ing sisih sekalian, popo tawab sekalian, lek pat sekalian, lek yah sekalian, lek mol sekalian, mas doko sekalian, mbak nani sekalian, popo heri sekalian, pak Gio sekalian, Bodi Tirang sekalian, Mbak Mira, Mas Kentit Bima, Mas Joko Harni, Mas Nur sekalian, Mas Mar sekalian, Mas Sri sekalian, ingkang sampun kula waos emangke kasuwun lumebet wonten ing Pandawi Agung setunggal bapa sawijining Bupati. Niki keluarga saking Kadang Besong Sutresno niki patripun Bapak Paroki Sugiyarti Wingkis saking Kelatan Karangmojo Banaran Kalisabes Sragen.
Iki penyanyi apa gali jane iki bengok bantere kaya ngono. Lah tuwe kan ya kuwi. Bapak lo nganti kaget. Sembrono kowe iki. Ya aja salahke aku no. Salahke tukang san no. Oh ngono. Iya. Pancen gondes iki sone elok tenan Lah, kok. iya. Rong dina rong bengi sak lampu sak disele sewane nggur 750. Lah tek murah men, Mas. Kandhane kok. Kok aja nusul to Nduk iki nyambut gawe. Bojone nyambut gawe kok mbok susul iki kok. Heeh iya, aku iki mung gojek ora tenanan. Bojone sapa kuwi? Bojone wong. Oh, bojone wong kok ya. Tak kira bojoku sak prebetan wae padha. Bojomu gak ngono kuwi. Lah piye? Bojomu gedhi no kae kok. Iya. Aja turu sore kaki. Ana dewa nganglang. Amit sewu nggih, Pak. Nggih, ngapunten. Aku bingung arep madhep ngendi ya. Wis sak Madhep rono nyingguri bapak, madhep rono nyingguri tamu kono. Dhuwur ngene piye? Ngene penake. Aduh alon-alon. Aja, aku aja mbok kon linggih. Piye to ki? Aja. Ngajeni tamu. Ora iso, aku ora iso linggih. Wes resiko ngono dadak nangekke aku ngono. Ayune tumpuk undung. Mas, Anyel aku. kuwalik. Lah digandrung sisan kaya. Kuwalik. Eh? Aku sing njaluk gendong sampean kok malah Ngono. njaluk gendong aku. Yen sinawang jejer langkong. Lah aku gemes e. Jauh-jauh. Gandes luas sak solae kleru. Lah padha lemune Oh ya, sambil- jebul bulurah. Didukane Pak enak yo. Gawe sedihing pandulu manoto yayi pondo. Awes Bu. Endi to jane iki? Walah kowe iki yo paksaku kundelik ae. Digandrung iya mapan sing penak. Aku jiko tisu iki lho. Kok yo teko ngendi-endi. Isine tungata tula sandang kalawan pangan ya iku bagian nipun wong melek sabar cah cilik kok delok YouTube to. Oh Lah saiki iki dolanan iki yo ngono kuwi, Pinter. Mas. Beda nak awak dhewe mbiyen. Dakon awak dhewe mbiyen. dolananku biyen dakon kok. Lah iya. Yo dolanan dakon. Watu hitam. Kacahe pitu. Iki Wong dolanan mbiyen yo ngono kuwi iki wong buri iki. Wong melek Makane apa? sabarana rimo. Bukan muhrim. Wong yo dalane iki rupek ngene iki ora apa-apa. Kelanyaan. Batine MC yo nek ngene iki kok ya. Yen lewat aku kelingan kupok kae biyen tak ngolaran. Pak, ibu digandeng, Pak. Ya cakak kabak tulisan. Kali impan lati awiwit biyen tumeka saiki
wayah wengi nganti Katrina gedene rasane tresnane pun Kakang aku ora tega nyawang keringetmu sing kaya ngono Kakang ora nggo kacu ya Iya ning ora nggo godhong ngene iki Kang. oh Jaluke tisu ngono. tampil gombale Bu Ora nggo plastik. Ora nggo plastik. nek ya ora apa-apa wong wedok ki nek keringetan Heeh. wis ana dalane dhewe ra sambok lapi Dalane ngene. mili metu galengan kok teko waduk Waduhe tak bunteti yo. ana waduk kok akeh lumute mangga nano miring miring alah iya alah iya yen lewat aku keling gini ukure penyanyi kula do ndledek mergo kena keringet Terus untung mboten kanggo FIFA sing makbur ngoten nika nek kanggo FIFA makbur ngoten nika nak modhok merok lah iya to. Ah, iya. Iki ya mergo sampean ki lho. Iya. Ngejak rono rene. lho nyambut gawe kudu kaya ngono ah Ya iya tak masukin ya Mas Gare saiki. ya kok ngarepe nek komburi muni dak Catatna sajen. iya iya alah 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 iya Aku kowe dadi progres
Mas nganten, Mbak nganten. Nyuwun Mbak nganten nyuwun tulung tangane Mas nganten digandeng ngeten. Lah napa? Lah. Lah napa? Sabdo Pandhita Ratu gandeng saiki bala gandeng sak lapase lho. Raja sedina ratu sedalu. Kuwi sak omong-omonge mandi. Piye? Takono terakhir apa ngono. Piye? Takone piye? Terakhir apa, Mbak? Terakhir apa piye? Lho maksud terakhir acara dan anu kuwi lho. Dan niki terakhir acara. Ya ditungake mantene piye wong penyanyi iki ya. Kagem temanten kekalih nggih Mas nggih mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Penyanyi ayu kok poloke mlethek kabeh ngene iki. Ora ya Mas. Oh. Lah blesek. Tak kira mlethek poloke jebule blesek. Wah lah ya urung lunas. Sendal kok mereke kredit. Apa ya enek iki ya tulisane. Walah iya padha mendring. Enggal pinaringan momongan Mbak manten, Mas manten. Iya. Engkang saleh lan saleh. Iya, ditungake. Ya ora apa Mas, untunge aku ya ban duwe isin ngene-ngene ya ora apa. Mas nganten rada rapet sithik. Lenggae lah ngoten. Ditutupi Mas manten. Nah. Ya ngono. Ngono begagah anake ndak akeh jare. Anake ndak oke. Jare sapa ngono. Kandhane begagah terus kok. Iki kowe piye to Mas? Aku ki jan ngawur Lah ngopo ya wis asal mulane ya tanpa apa-apa nganggo sandal ya ora apa-apa. Jane rada koceluk iki. Nggih Pak, nggih. Ngawur niku MC ini. Lorong Mas. Walah, nyah tinggu mesake. Sijine nanti. Heh? Siji tok ora apa-apa. Timbangan nggo sandal selen. Tawang wong wedok nggo sandal kok selen. Tengen karo kiwa. Nggih. Ya. Pasang sandale. Lajeng Mas. Acara pada siang hari ini disponsori oleh minuman segar Yakul dan juga rokok gudang garam senadyan kathoke mlotro atine marem. Endi Mas rokoke? Lah kae nang kono. Lajeng Ya. aja. Pasti do takok. Perhatian. Aja.
engko nek mulih mampir ya. Tak cepaki. Oke. Tak cepaki. Sing dawane pira? Pira Mas? Yo. Yo tak arani sih tak nyang sisan. Dawane pira? Pira? 3 meter nggo nyulek. Artiku ulur melon, tagaan melon. Iki sing ketir-ketir pendek omongan kok. Heeh, masalahnya kayak engko nek mulih mesti mbok jaluki aku sekondone sing nggo pendek. Wis ben. Oke, lajeng nggih. Ayo masuk. Ning nopo sliramu tega Aku ngerti kok, Del. Aku ngerti pokok gawene kancil ya ngono wis ben. Wis ben. Nek aku apal ditekno arek piye meneh wae ya. Ya, ya. Go guyu kok. Ning ngopo sliramu tega tinggal aku saka Gusti Allah tulus tekaning ati. Heeh, Mas. Apa iki sing jenenge? Mas. Apa? Aja mbombo, iki klebu kok. Oh iya. Apa iki satenane? Aku nek nyawang kowe kelingan mbokku. Kok mbokmu to? Ya bojomu ngono kok mbokmu. Lho ora mbiyen aku metu kok ngendino kelingan. Dalanku kok ngendino lho kelingan. Ngendi, Mas? Ngerti urip ning donya rekoso aku tak bali ning asal mulaku. Ya mlebu. Kowe ya. Oh ya terus ngono. Ya. Lah jare arek mlebu. Lho asal mluwene menungso kan ya saka kono kuwi. Lah ya kene, tak bukake. Saiki wis sesak. Apa iki santenane? Takdirku sing jawab sliramu beda ati beda lambe Jiem Kok jiem? jenengmu cilik jiem loro-loron terus diganti dia
Apa? Diem. Apa? Tresnaku mung karo kowe diem. Sotir. Senadyan pun Kakang ora ndek apa-apa. Iya. Duwe iku mung katresnan. Nek katresnan biak-biuk diem. Iya. Nek dit rada seret. Iya. Mergo tanggapan sepi. Ngono. Ora dadi ngopo, Mas? Bali ning asal mulaku. Apa? Wis kadung mati. Iya. Jan penyayuk lalen. Gorong-gorong war Bali mau kok. Ayo. Apa? Ora kuwi. Wis kadung mati rasaku. Rentok metu ngarep metu mburi. Mas rungo. Aneng di. Rekake kok kaduan. Cium. Jenengmu sapa? Parto. Ya. Ada apa, Parto? Cium. Gabang bayi. Setan. Toko ngendi, Mas? Becike kowe bali ning nggon aku ya. Toko ngendi, Mas? Becike kowe lunga sore. Paribasan rangke litang dengan kosong wetero awilono marang tresno Mas, semua kayak ngene Mas. Iki ya becik ya dicopot wae Mas. Bange resiko klambimu teles kabeh. Nah. Ana. Gilane ambune. Anti kepes kok ngene. Wes ngono wae. Sliramu bedo Ayo, Parni. bedo lambe